Sanjaya. Apa kabar? Tos dulu. Alhamdulillah baik. Tos si tanganmu dukno. Lah kudune ning dhuwur ora tanganku ning kene kok. Lah dhuwur dukno, ora ngedhuke aku kenek lho. Alah milih padune wong tangane ning kene kok ning kono. Lah kene kuwi ora tekan, mosok matus ngene kuwi. Tanganmu ngenekno. Aku ngene. Nah. Halo. Ngene lho dipaske. Halo. Kowe medhok aku munggah ngono. Pas. Assalamualaikum sih. Apa? Iki ngopo? Pun. Ngopo? Api. Lucu. Lucu. Niko ngatur aku mlebu dalu, Bu. Dalu, Bu. Ci. Dalu. Dalu, Bu. Ci. Dalu, Pak. Unjak. Nun. Iki ngopo? Inguk-inguk. Wong mau koncone dikoncone ya iki genti, mosok malah ditinggal. Iya. Ayo ki are ngatur kira lagon apa, Mbak? Tangan gua lah mbok coba. Sanjaya. Mulakan tangan ojo. Apa ya? Yo sing jumbo karo kahanan to sing laras dhisik. Pak Paiman sabar pulaipun mangke kaaturaken. Anu Mas Kicing aku. Aku digandrung. Hah? Aku ora sah gandrungan bengi iki. Bawane iki sing gandrung sing romantis no lho. Ngono. Sing kaya wong yang-yang kan ngono kae. Yo ke madhep rene to yuk. Lah tamu. Dung wong lemu. Kuwi ki ngopo lho? Kok terus ngobok-obok ora iku? Lah apa kata-katane apa ngono? Heh? Lah kata-katane iki kepiye? Duh wong ayu. Lah sing tak sawang lemu kok dadi yo jare kon gandro. Oh iya iya. Pepujane ngati pripun kakang Mas? Ora pantes blas gandrung. Kok ora pantes piye lho? Kuwi lemu karo cilik kok. Ibarate iki lintah karo gajah. Eh? Aku lintahe kowe gajahe ngono. Malah api. Kaya ngene wong nandang asmara. Asmara. Pripun, Pak? Lho aku digendong, Mas. Eh? Bapake. Ora usah. Wayah udan. Lah nyapa nek wayah? Engko dikira bangkong tumpak-tumpakan. Bangkong tumpak-tumpak. Ya kuwi lemu aku ngene lho. Nyawa ngok kahanan. Ya. Apa ta waku dewe. Lah nek aku mlebu rono ora sedeng kok ya. Piye ngono? Aku piye? Aku ora sedeng kok ya. Ya wis aku e. Wala. Sono mring wa ma tenan 10.000-an telu kae lho Mas. Iki jenenge gandrung apa arep loro wong. Awak dibunyerke kaya gangsingan. Ora saya. Umpamana nakodha. Sarah ten jolong.
sari ketok mbodi mbodi iki ombo tur gedhi jangan tak kira mbodi iki ya kaya apa anu lho Mas kok ombo tur gedhi iki ombo tur gedhi ibarate manukno kuwi nang dapur apa urus tinggi langsing dada siap tempur prasido wae ayo nagame c ombo mas sia-sia kok ya nek jenenge yang ki disayang po piye ora kok diguru kae brutu wae disayang to ono rene kae brutu kene tak sayang oh tenanan to eh alhamdulillah nah aja mati sik. Ora. Aku lagi iki lho disayang Elia. Matur nuwun. Lah ngono kowe langsung ambruk. Heh. Gur disayang kok. Kaget to ya. Atase aku wong setugel kok disayang penyanyi mlunduh kaya ngene. Eh, kudu iki alhamdulillah. Lah ya alhamdulillah kan rada deg-degan dadi rada semaput. Oh ngono. Lah langsung geblak kaget. Kok naneh wae. Naneh-naneh wis ngeblak neh aku. Seneng wae lah ngarjen wis. Kowe pengen opo piye ngene? Aku sing duleki kono opo piye? Apa iso? Hah? Apa iso? Duleki arjene. Lah iya apa iso? Iso. Ora mung gayane. Eh ora mung dulek tok adol wis iso kok. Nek adol gampang. Lanjut ya, Mas. Lanjut. Eh, dope pengen. Senyara nak doblang, doblang. Kenalikani. Love.
kan disayang. Iya. Kono kan ora. Ora. Iki batine ya muring. Kono kuwasa mbayar nek ora kuwasa ngemuk-muk penyanyi. Kudu leki orjene. Lake tempone mau dialonke, lupat kirono rene. Berarti kuwi mau digawe-gawe to? Digawe-gawe. Oh, alah didi. Gesek. Mas. Lajeng Mas Nardi ojo masa walah didi. Mboten, Bos. Gede kono kok. Ya ono dewe. Loh, malah melu-melu. Sampun suwun. Sampun. Mas Nardi aja meri mas rejekine iki dhewe-dhewe. Kene disayang penyanyi iki ya nyat ngene iki resikone cah manis iki ya ngene iki kok.